dipun tepangaken nami kula Muhammad Ahdan Pagi saking kelas 11 TPM kalih. Kula ten mriki aben trampil pranata adicara kemanten Jawa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjang sugeng sonten para rawuh ingkang kinurmatan, para sesepuh ini sepuh ingkang kinasih saha tamu undangan sedaya. Alhamdulillah puji syukur tansah kita aturaken dumateng Gusti Allah Subhanahu wa taala. Awit mung karsanipun Gusti dina niki kita bisa padha kumpul bareng ing papan sing berkah iki kanthi rasa bungah lan seneng. Nyekseni lan derek maringi pangestu tumrap sepasang manten anyar Kakang Raden Samnotoboto sedasa pusaka dawa kaya ula lan Mbak Yu Segawon Wati. Muga panggihe kalih panganten iki dadi wiwitaning urip anyar sing kebak katresnan, rahayu lan berkah maring Gusti Allah. Para rawuh sedaya, acara sing kapisan yaiku pasrah tampi. Saking pihake penganten kakung badhe ngaturaken putra kasayangane kanthi rasa tanggung jawab. Tondo wis siap dadi kepala griya sing tanggung jawab marang garwane. Saka pihake penganten putri kanthi ikhlas nampani kanthi pangajap mugi loro-lorone bisa nglakoni urip bebrayan kanthi rukun, sabar lan tentrem. Mugi pasrah lan tampi iki dadi pratandha wiwitane panguripan anyar sing binaringan, rahayu lan barokah. Sakmenika mlebu acara panggih manten, yaiku patemone loro manten anyar tondo yen katresnan sejati wis kapundhut dadi siji. Kawiwitan saka balangan gatal tondo loro manten padha ngiket janji tresno nglantrahake rasa katresnan sejati sabanjure ninjak endog. Tondo penganten kakung wis siap dadi pelindung lan tanggung jawab marang garwane. Sawise iku penganten putri ngombah sikil penganten kakung minangka pralambang bakti, pangabekti lan rasa katresnan sejati saka istri marang suami. Muga kaloro tansah rukun, saling melengkapi lan ngasihi. Sakniki mlebu acara kacar pucur, yaiku pralambang panguripan bebrayan penganten kakung ngucurake pituas marang penganten putri. Tondo yen suami tanggung jawab nyukupi kebutuhan omah tangga. Penganten putri nampani kanthi rasa syukur. Tondo yen istri siap ngatur, ngopeni lan nguri-nguri berkah sing diparingake Gusti. Mugi tansah pinaringan rezeki sing cukup, urip makmur, barokah lan ora kekurangan apa-apa. Sakmenika acara selanjutnya yaiku mlebu acara dahar kelima.
Penganten loro padha dahar sak paring pralambang urip bebarengan siji nglengkapi sijine rukun lan gotong royong ing saben kahanan ora mung ngicipi panganan nanging uga ngicipi urip bebrayan sing kudu dilakoni kanthi sabar lan legowo. Maring Gusti tansah paring tentrem ing ati lan sandang panganing kaluwarga. Para rawuh ingkang kinurmatan, sakmenika mlebu acara sing paling nganterake ati, yaiku sungkeman. Penganten kakung lan penganten putri nyuwun pangapunten lan pangestu dumateng Bapak Ibu kalih. Sungkeman iki pralambang rasa syukur, bakti lan tresna marang wong tuwa sing wis ngasuh ngopeni lan dedonga nganti tekan dina iki. Mugi pangestu saking wong tuwa dadi pepadang lan uripe loro manten ngantos pinanggih kabegjan sejati. Para rawuh sedaya, sampun kelampahan sedaya runtutan acara manten wiwit saka pasrah tampi, panggih, dahar klima, sungkeman, ngantos pungkasan kanthi lancar lan marem ing ati. Mugi penganten loro tansah pinarengan rahayu, langgeng, tentrem lan pinaringan anak turun sing soleh lan solehah. Ora ketinggalan matur nuwun sanget dumateng panjenengan sedaya para rawuh sing wis rawuh lan maringi pangestu kanthi tulus. Mugi Gusti Allah tansah maringi berkah, selamat lan kesehatan kanggo kita kabeh. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu, sugeng tanggap warsa, lan mugi rahayu tansah ngancani panjenengan sedaya. Ing akhir-akhir mangan pecel karo sambel pete sing gawa sepeda karepe kempes. Monggo rawuh sedaya tamu kakung putri melu nyeksani manten anyar sing lagi manis-manise tresno.